podo-podo pangerten. Dadi sing nyuwara iku men ngersake bawa kono midhangke sinambi dahar sing mburi ya kluthak-kluthik karo ngisi bensine. Ben semangat. Mokon nabuh ben semangat. Kirongi yang pura kenceng ya ditanjak ke dandang dulu nih Prabu Yeah.
kerso mugi mawon dados reneng sukaning kasugi ing kerso panjenengan sami para sutresna budaya.